Halah, orang ngandel aku. Ndi jajal kene bokongmu. Komedi kucing Jawa. Kucinge iso guyonan nganggo basa Jawa. Wah, panggonan opo iki? Kok marake mules? Wis ngono akeh pasire sisan. Kaya WC umum. Penake tak ndelik ning kene wae apa ya? Karo ngenteni kebelet. Iso langsung crot iki. Wah, mambu opo iki ya? Kok aneh. Ojo-ojo mambu entut apa ya? Opo kowe kok ndelik ning kene? Ojo-ojo sing nembe ngentut iki mau kowe ya. Ayo ngaku, iya apa ya? Lah, entute mambu apa, Om? Mambu ndok ceplok apa ora? Mambu ndok ceplok gundulmu. Nek ngentut ki ya mambune kaya ndok bosok. Oh, nek mambu ndok bosok ya berarti dudu aku sing ngentut. Wong jare bapakku ki entutku ambune kaya ndok ceplok kok. Lah, ora ngandel aku. Ndi jajal kene bokongmu. Lah, tenan to, genah mambu ndok bosok ngono kok. Lah, pancen iya, Om. Awet mau tak apusi kok manut wae to, Om. Oh, kurang ajar kowe ya. Njaluk tak antemi apa piye?